ketoprak ya kuwi remuk budaya. Ya. Monggo Ibu Ayu. Mangga Mbak Ayu nih. Iki ana dite kayu. Ya. 150 cah 175. Yo, ayo sing lanang gek ngadeg. Ora semangat. Ya gek semangat karo bojone kok ora semangat. Iya, nek karo liyane le ngadeg rung dikon wis ngadeg. Nek karo liyane dikon ngadeg wis empone. Kae betutut kae raine kae. Ayo gek rene. Modar ora. Kaya disuarani ngono kaya samber gelap rasane. Cedhis bintang samudra. Yo. Apiye kok njur raine kok kaya dendam karo aku? Iya. Le nyawang karo kowe le mlirik saja ora trima. Ben ora trima. Ora trima rasa menyang nyambut gawe. Ya madhep sing wedok ketoprak kok. Iki lakone napa? Lho Subrata karo Suminten e. Gandrung. Subrata karo Cempluk. Sik tak wacake sik. Subrata Suminten wau. Endi to mau ki ya? Ya. Oh, heeh, Subrata karo Suminten. Ya. Pak Kiswan kalian Bu Ayu suami istri. Oh ya, minta supaya total. Wah iki Mbah Ngatmo Jemika. Ya. Mbak iki rencana ngundang dhewe wong loro ketoprak. Iya. Pokoke adegane wong loro ya ratune ya kowe patihe kae. Putrine kae, kambangane kowe pokoke nganti jebret cangkeme. Iya. Ngadeg to semangat to. Kok seneng. Mbok kaya liyane. Modal. Liyane kaya ngopo? Ganti karo aku kok kaya ora semangat. Bedane apa? Bedane apa? Wong ku ya pilih-pilihanmu. Le wedok padha le wedok. Padha le wedok. Nek ayu kurang piye? Kurang ayu piye? Kaya ngono kok kurang ayu. Bodi po? Oh. Kurang piye ora? Bodi nek wis kaya buk ngono kurang piye? Aku dadi ra iso omong blas iki. Ha iya mangsane ya. Diajari Mbak omong. Kok njaluk tutur sinden ki piye? Ora kok biasa wae. Totok-totok, Pak. Totok-totok apa? Ha iki kentongane lagi digoleki. Lagi digraji. Iya. Arep ngobrol karo sinden. Ayo, saiki awake dhewe bareng-bareng golek pangupa jiwa. Oh jarene kowe iki meteng ki senenge ra jamak-jamak kok yo. Kejaba seneng duwe bakal duwe anak. Nek adoh ning Jawa Timur ning Jakarta ra kowe ra melu. Dhek munggah bis merdeka. Terus sapa-sapa ditareni anggere ikateng jejer sapa ik. Lah wingi dek tan pundi nika? Tan Trenggalek napa nggih? Heeh. Kan isuk to le mangkat nika. Lah pun cepet-cepet niku. Bali saking wayangan nika. Ngebut, Pak. Monggo mangkate jam 09.00 lho kanca-kanca. Surabaya wae boten. Lah kok le ngomong jam 6, iki ayo cepet mulai jam 6 wis mangkat. Ngoten niku nggih. Wah, kowe iki wong mangkate budal bise wis jam 09.00 kok. Oh, ngapa? 6, 7, 8. Kurang jam ki ngapa? Awang ngono wae 10 menit cukup kok. 10 menit le ngapa? Menyopir. Tetap keblongan rek iki. Todok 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 todok. Wah, telutur. Lha kok ngoten to, Pak? Ayo ki neluturi kae apa? Tak kenteni ning kene. Biasane Den Mas Broto ki sok lewat kene. Tak entenane wae.
Kok ora cocok sama iki? Bae suasana niki medeni ngono. Dan Mas Broto, Lah iya. Iki kaya cempluk Suminten. aku Suminten. Kowe lah. Suwe ra ketemu lah katik subur awakmu. Manganku akeh Kang Mas. Oh, mula. Piye napa kok ngedang aku ya napa? Ketoprak. Aku mau ngenteni ning kidul kuburan mau. Kok ora nyemplung nang kuburane sih? Wah, ora ngajak. Ora, biasane nek sampean sak lewat kidul kuburan kono kae to. Iya. Lah aku ngenteni ning kono nganti sore. Dadi yo pangertimu yo cempluk Suminten. Sawetara suwe iki jan aku ora liwat dalan kono. Lah sampean saka ngendi to? Lah iki aku yo mung saka dolan-dolan mergo aku lunga saka Trenggalek. Kita iya Pak, Trenggalek. Heeh, Adipati Trenggalek. Aku supaya diutus Rama Prabu kinen jajah desa Milangkori mbok menawa sesuk aku ki diangkat dadi nata ana ing Trenggalek. Adipati. Adipati. Kowe aja mung meneng bae lambene iki gobah rame komakamet. Mbak aku diajari omong to. Kok diajari omong. Hah? Ya cek Sumintene seneng kowe. Wah, aku seneng tenan Kang Mas. Lho, kok apa-apa kok seneng dadi wong wedok kok le. Ora kabarmu jarene arep dadi Adipati ning Trenggalek, atiku seneng. Iya. Bunga. Heeh. Terus piye ayo? Omong terus terang. Aku ngenteni sliramu kuwi. Sliramu piye? Ora mundur-mundur ta ya. Kene lho. Kene. Aku arep ngomong karo jenengan. Ya ngomong kok sakarepmu. Sakjane aku ki duwe rasa. Sik rasa apa? Iki rasa Jawa-Jawil. Ora galak-galak to. Iya rasa apa? Rasa sing marayatiku bingung. Lho, kowe kelangan apa? Nek bengi ora iso turu. Lah ngele. Nek awan ora doyan mangan. Terus? Kowe maksudnya apa? Aku kebayang-bayang. Kebayang-bayang wae. Jujur wae to rasane nganggo sanepa sik werna-werna. Kok sikik to? Sabar. Ah iki asline nek rumah tangga ya ngene iki. Musruk wae lho. Rupamu ki pancen ayu nek suaramu. Waduh. Lah iki ki wis tak alus-alus. Saiki prasaja piye? Rungokno sikik ya Kang Mas. Aku ki saben dina kebayang-bayang. Kebayang-bayang ki apa? Kebayang-bayang ki piye ya? Angen-angenen. Heeh. Oh. Wis ya mongo. Tak kolak-kolak to Kang. Iya. Bayang-bayang apa ya wajahmu. Terus banjur katoke sapa? Wala bagus budek. Ketoke kaya-kayane. Ya. Aku tresno kalian panjenengan. Loh. Tresno karo aku. Ketemu pirang perkara kowe sop. Wah, iya. Tresno marang aku. Ana 5 perkarane Kang Mas. Siji. Maca Quran lan maknane. Aku iki bawa pepeling.